Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pirawuh sedayanipun kula-kula ngaosan kitab Al-Hikam. Lalu punika monggo sareng-sareng kita muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Naringan kesehatan, kesempatan ibadah. Mugi sedayanipun nambahi kita sedaya tambah celak wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita witi sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki wau malam Senin lagi ya. Mugi sedaya sing sami rawuh nggih asal kenikmatan sing legi ya. Rezekine ya legi. Bismillahirrahmanirrahim. Akramaka bi karamati salasin. Akramaka mulyaake sapa Gusti Allah ing sira. Gusti Allah mulyane dumateng sedaya sing sami rawuh. Alhamdulillah. Jenengan boten tangket napa kok dimulyani. Pokoke alhamdulillah dhisik ae. Mulyakaken sapa Gusti Allah ing sira. Sing dimaksud mulyakaken ayyuhal abdu he eling-eling kawula aladika. Asyhadaka kang paring syuhud ing sira. Syuhudun kang paring ningali, anggenipun ningali Gusti Allah. Sapa maulaka bendoro sira. Summastasyhadaka nuli nubrih syuhud. Ora gawe sin niki mboten damel za. Nuli nubrih syuhud sapa Allah ing sira fadakartahu mongko nutur sira ing Gusti Allah. Bilisanika kelawan lisan sira. Wa ibadatika lan ibadah sira. Wajadahu nemu sira ing Gusti Allah biqalbika kelawan ati sira wa sirrika lan tegese ati sira. Ugi ngriku dipun pahami alon-alon. Monggo pinararien.
akramaka wangsul teng makolah Gusti Allah mulyakaken dumateng kawulane. Lelek wong utawa kawula mulyakaken teng pangeran niku memang wis wajib sak pantese kawula mulyakaken Gusti Allah. Tapi niki Gusti Allah mulyakne kawulane. Berarti dari atas ke bawah. Kan mesti ada pertanyaan kok dari atas yang ngisor, mestine mulia niki kok ngisornya dhuwur. Mesti ada alasan. Gusti Allah memberikan kamulyan dumateng setunggalipun kawula. Kanthi napa? Nggih punika kita niku dipun paringi manah kita niku sambung kalih Gusti Allah. Dipun paringi syuhud. Basan wis diparingi syuhud niku lagi dikongkon. Dikongkon supaya zikir. Bahasa sing penak ngeten. Ujug-ujug jenengan niku diwehi tasbih. Diwehi napa? Tasbih. Utawa lek wong budal perang ujug-ujug didumi pedang. Diwehi napa? Pedang. Urung dikongkon apa-apa. Didumi pedang, ujug-ujug jenengan didumi tasbih. Utawa upama wong urip diwehi mripat. Terus wong urip diwehi napa? Mripat. Basan wis diwehi mripat. Basan wis diwehi tasbih utawa wong perang wis diwehi pedang lagi dikongkon. Ngoten lho maksude. Kanggene wong zikir berarti iki tasbih kek ndang genen wiridan. Iki pedang genen budal perang. Iki mripat genen nyawang maksudnya tinggi maca Quran. Berarti maksudipun setiap Gusti Allah merintah utawa ngongkon niku mesti nguwehi modal. Nguwehi napa? Modal. Nguwehi alat. Itu karo awake dhewe. Ngongkon tok ora nguwehi apa? Lah menungso. Lek Gusti Allah setiap ngongkon mesti nguwehi alat. Karena lek alate rung diwehi dhisik. Amane Pak Roni kon budal perang ora nggawa pedang breya mati dhisik dhewe. Dikongkon nyawang tapi ra diwehi mripat. Lah sing disawang apa ora duwe mripat. Sagedipun paham nggih. Dados Gusti Allah niku mulyane teng kawulane. Lantaran kawula niku diwehi rasa semerep wonten ngasanipun Gusti Allah diwehi mripat ben ro mripat ati. Bacan nek wis ngono terus dikongkon zikir bilisanika kelawan lesan sira. Berarti wong niku lek iso zikir gawe lesan. Lesane dingge napa? Zikir niku termasuk wong sing dimulyakne Gusti Allah. Sagedipun tampi napa mboten? Berarti lek kita wiritan niki mengke pas Senin Legi wayahe wiritan. Sedaya sing sami rawuh dimulyakne Gusti Allah. Dimulyakne Gusti Allah lantaran apa? Iso wiritan. Alhamdulillah. Terus niki mumpung dereng tebih makolahe dipun emotaken sepindah. Wong iso wiritan. Karena wong wiritan kok dimulyakne Gusti Allah berarti regane larang. Sepindah malih kok panjenengan diwehi nikmat iso wiritan. Iku berarti diwehi rega sing larang. Pun ngantos dibanding-bandingne kalih barang donya kenek bandingane. Lagi matalahu.
Jadi kanugrahane Gusti Allah awake dhewe iso wiritan niku regane larang ora kena dipadakne karo barang donya. Mulane berarti kok kon milih jenengan pilih pundi wiritan kali teng griya mawon nggih diterima terus 1.000.000. Pripun niku? Ya anu Mbah Abbas ngenteni ya terus 1.000.000 mungkin tak kula nyusul telat rapopo. Cek arepe ngoplay. Cek arepe napa? Ngoplay. Jenenge rencanane nafsu kan mesti model-modele ngoten niku. Mau akhirnya tenan duwe rencana. Seakan-akan Gusti Allah kena diatur. Nang omah ngenteni duwe pinten? 1.000.000. Dilalah lagi arepe budal golek kunci motor ora enak. Mbuh biasane kunci ki ning cantolan. Lah kok ya ora enak. Biasane nek sing ngampiri kok ya ora enak. Alah. Kadung yahene wis karek kurang 15 menit. Tak rasa budal ngetik ning HP. Jaluk apa blonjo-blonjo sing gak gawe HP niku napa namine? Online. Nggih. Jadi ning HP langsung kontas untuk duit 1 juta bro ya iso online lah nggih. Kirim panganan. Ketik mungkin ujug 10 menit nggih dikirim panganan. Penak saniki kula dek wingi niku nggih jajane wong wedok pesen apa niku. Apa sing kaya rujak niku, gadu-gadu. Ditinggal meneng duduk niki kirimane lho kaya gelismen. Kaya neng swarga ya ngoten. Ayyuhal abdu alladzi asyhadaka maulaka summa astasyhadaka fadzakartahu bilisanika. Fadzakartahu mongko nutur sira utawa dikir sira ing Gusti Allah bilisanika kelawan lisan sira pun cekap diriku berarti lek diweki kesempatan wirid aja dibandingne apa-apa. Wa ibadatika lan ibadah sira contone iso ngaji. Aja mbok bandingne apa-apa. Krana kanugrahane Gusti Allah jelas luwih gedhe. Wajadau bi qalbika wasyirika akhire ati kita niku saged nemu ati sing padhang. Lah Gusti Allah mulyane kala wau kelawan kamulyan pinten bi karomatin kelawan pira-pira kamulyan salasin kang telu. Gusti Allah mulyane kanthi perkara telu. Nggih. Jama'ah lakabiha. Jamaah ngumpulake sapa Allah laka maring sira biya kelawan salas karomati salas. Gusti Allah nglumpukne kamulyan telu kala wau ulama fakhiri ing sekabehane kaagungan. Wal mahamid lan pira-pira pamuji. Pun niku mulakno pun dalil. Gusti Allah nglumpukne perkara telu kamulyan 3 niku sampun ngungkuli kabeh perkara-perkara sing agung lan terus perkara-perkara yang dipuji. Sing perkara-perkara sing nyenengne sing dadekne wong dipuji-puji niku kabeh kalah karo perkara telu. Bahasa kula aide lek wis entuk perkara telu niki padha karo wis entuk donya akhirat. Saged dipun tampi nggih. Karena dalilipun niku wau. Jama'al laka biha ulal mafakhir wal mahamid. Telu niku Gusti Allah sampun nglumpukne kabeh barang-barang sing agung-agung lan barang-barang sing dipuji. Pun paham napa dereng? Cekap nggih. Dados lek entuk kamulyan 3 padha karo entuk donya akhirat. Terus apa telu niku wae? Lah niki rake diuncai sita.
Al ula utawi kang awal iku ana usatune Gusti Allah iku ja'ala kandateake sapa Allah ing sira zakiron ingkang zikir lahu marang Gusti Allah. Jenengan catet, jenengan eling-eling kamulyan sing pertama ja'alaka zakiron lahu. Jadi kita kok lambene atine iso zikir. Zikir jahar ya nyambung, zikir khafi nggih nyambung. Niku sudah merupakan kemuliaan yang luar biasa. Terus nek enek wong diweki kerepotan rupane napa wirid mestine munine napa alhamdulillah. Mulane saderengipun telat syukure monggo kita syukur sareng-sareng alhamdulillah karo Gusti Allah diwehi kamulyan lambene atine kena tinggi zikir. Wis niku sira kena digandengne karo apa. Nah, Bapak supama wong niku duwe mobil 7 sawah ombo tapi lambene ra iso wiritan. Atine ra kena wiritan. Pilih pundi? Kanggene wong sing dipilih Gusti Allah mesti pilih wiritan. Kanggene wong sing dikipatne Gusti Allah mesti pilih bondo dunya. Pun karek jenengan pilih sing dikempit apa sing dikipatne. Pilih sing dikempit apa sing dikipatne Bu jenengan. Alhamdulillah. Ini sanika kelawan sing ngempit Gusti Allah maksudnya ora sing ngempit bojone. Ini sanika kelawan lesan sira wa ibadati kalan ibadah sira. Al-zahiriyati kang bangsa zahir wal batiniyati lan kang bangsa batin. Pun. Pertama niku nggih, karena jumlahe enten pinten? 3. Lambe ati iso pikir ngibadah dohir batin iso nglakoni sudah hal yang istimewa. Mano di Beijing insyaallah ruah awal tanggal pinten supe kula. Pokoke ruah awal saya dereng bidal ijazah Tangawi kita dikir bidah wonten aula al-mustafa sekaligus ya nyukuri nyambung makalah ja'ala kadzakiron lahu nyukuri lambe kita diwehi kanugrahan Gusti Allah kena tinggi wiridan karena jenenge wong syukur ya rada ditambahi wiridan mamane kalimat thayyibah ping 100 ya kudune malih ping 1000 ngoten nggih. Terus peda niku dikirimne dumateng sedaya leluhur kita ingkang sampun kecatet. Mulane jenengan nyatet leluhur mungkin diparingne Pak Panji niki diwacane teng aula sekaligus arwah menika sing dibeto dhateng Ngawi. Mekaten mengke khatamipun peda dhateng Ngawi insyaallah mekaten ingkang diboto ngandhahi kanan. Ya Allah dipun lajengaken. Tenapa kok zikir niku hal yang luar biasa. Alasanipun walaula fadluhu lam takun ahlan li jiryani dzikrihi alaika. Alasanipun niku. Laula fadluhu lam takun ahlan li jiryani dzikrihi alaika. Maknane walaula fadluhu lamun ora ana utawi kanugrahanipun Gusti Allah iku maujud basane nau tambahi iku maujud. Lek awake dhewe sing sami rawuh niki ora enek fadl ora diwehi fadl saka ngasanipun Gusti Allah ora mungkin awake dhewe iso wirid. Wis niku enek alasane amre gak iso niku panggaenten lek niku ora entuk fadle Gusti Allah. Tapi lek entuk fadole ya enek amre jujuk iso.
Wong mamane wong nek nandani alah wiritan ngono entek ujug-ujug lambene memprengen. Lambene napa Mbak sih? Lumpang lekas muni khas ora iso muni khas punala pangakur khas kena untu ya luwara. Ilat lara kena untu lara nggih mangan lara nggih ngrokok ora enak. Karena napa lumpangan mboten asal kita ngino. Ana guru wiritan ngono enteng jajalan. Mulane nek wong iso jamaah 40 dina niku termasuk nggih kanugrahan saking ngasanipun Gusti Allah. Kok enek wong nyek aku ya iso jamaah ngono masjid cedhek. Mbok masjide cedhek lek entuk kanugrahan ya ora iso Bu. Terus napa mboten? Walau la fadluh lam takun ahlan li jiryani dzikri. La ora entuk fadhole Gusti Allah lam takun mongko ora ana sapa sira iku ahlan dadi ahli li jiryani dzikri marang lumakune zikir teng Gusti Allah nganai kae ngatasé sira. Bahasa penake lek ora entuk fadhole Gusti Allah lambene dhewe ora iso mengok. Karek budal ya keturun ya enek sing memprengen ya sembarang kali. Di anaka krana setune sira nyapa kok ngono. Watak asline menungso. Karakter asli menungso secara murni iku majbulun ten watakake. Iku majbulun ten dadekake ala naksi ing atase kurang. Karakter menungso sing asli niku kabeh sifate kurang. Wal kasalilan tukang aras-arasen. Terus napa mboten? Wis gampang duwe kekurangan, wis gampang aras-arasen, wal futuri lan kendho. Dadi ndek ingin lekas regep sumben kendho. Dilala wis kendeng-kendeng. Lah kok ngalanak sing atase kurang itu maksudnya banyak kekurangan. Awake gampang greges. Mbok lagi lekas budal cas-cas. Karena wis karakter asli wa naksin wal kasal wal futur. Itu karakter menungso niku kathah kekuranganipun. Kurang sembarange, aras-arasen. Asline ngeten iki wong budal adene ra entuk kanugrahan Gusti Allah budal niku kaya ditaleni dijiret sikile. Apa meneh nek sing jiret bojone ora manut. Jiret teneh. Lama ya. Terus upamane wong arepe muni, mulakno bojo-bojone wong sing duda ora enek sing jiret, ya ora ngono. Ya ora ngono wong jiret ya ora bojo tok. Lek teko aras-arasen. Ora enek sing jiret tapi napa? Arasen nglowekar karo ngrokok pik jam 8. Aras-arasen lah sesuk neh malam Senin liyane ya jenek niku lho. Kata-kata nafsu niku contone ngoten niku. Alah ora apa-apa sok malam Senin ngarep ijek enek. Itu kata-katane napa? Nafsu. Utawa dibasakne kata-katane wong sing ora entuk kamulyan saking ngarsanipun Gusti Allah. Mulane kula nggih mboten gumun mbok pilih tiyang niku wis diwehi kanugrahan. Contoh kaya Mbah Yai Kanan. Contoh kaya Mbah Yai Warlirboyo. Kok iso ngaji meh 24 jam. Nah, awake dhewe beraya wis nipo tangi turu tangi neh. Mbah Iwar urung mari lek ngaji kene turu neh tangi neh bangkah rumah. Wong nek entuk kanugrahan niku ya apa-apa sing dilakoni niku kabeh wis enggak sewajare. Mulane nek awake dhewe niku wajar ya tukang rasa-rasen niku krana wajar. Tapi lek entuk kanugrahan malih duwe sifat sing ora wajar. Pancane dolan teko ngendi-endi malah ngaji. Jenenge ora wajar. Pun cekap nggih. Sing pertama alasanipun kanugrahan sing gedhi niku wau aja ngentengne wirid, aja ngentengne
zikir kuwi bener-bener kanugrahan saking ngasanipun Gusti Allah. Lek ora entuk kanugrahan watake kita sing asline kurang aras-aras sentur gampang glendor bahasa muninge ngelintuh kaya sarung limbra-limbruk Paku suruh zalika mengko utawi hasile mengkono-mengkono zikir. Lek panjenengan sedaya sing sami rawuh dipun paringi hasil iso wirid iso zikir iku minatun kanugrahan iku minatun peparingipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Dados ngomongane peparing. Wong niku lek sing maringi niku ora didelok peparinge bentuke napa niku tasih dereng sing diparingi. Sing didelok pertama sapa sing maringi. Krana dhewe roh lek niki kanugrahan sing maringi Gusti Allah iso wiritan malam Senin niku lho lumrah. Jenengan kon gawe berkat kabeh 100 ya budak. Seneng entuk kanugrahan Gusti Allah. 100 mulane nek slametan pun iman niku kanugrahan saking ngasanipun Gusti Allah. Ora nek critane wong slametan melarat mboten enten. Nah, zalika mangkono zikir iku minatun kanugrahan wa fadlun lan tegese kanugrahan. Kanugrahan sing diwehne ngalaika ing atase sira. Kamanan iku wa min aina lan iku saking endi? Anta utawi sira hatta takuna inggo ana sapa sira iku mahalan dadi panggonan didikri marang zikir Gusti Allah kemudianan dadi panggonan li taati marang taat Gusti Allah. Bahasa tinggi meleh-melehne awake dhewe lek kuwi ora kanugrahane Gusti Allah kowe iki sapa? Kowe iki saka ndi? Bakalmu apa? Kok iso dinggeni zikir? Mulane omah-omah kok kena tinggi wiritan niku omah niku ya duwe kanugrahan. Larang kanugrahan ngoten niku larang tenan. Niki ngaji sing tenanan. Dados saya iki iso wiritan kudu dijaga sampai mati. Upama istilah nang negara NKRI harga mati lek kula yo wiritan sampai mati ya wis mbok arep gledak ya bangga wiritan. Ane terakhir karek doyane karek banyu tok arek kempes-kempes ya bangga Allah ngoten nggih. Wong kula kemutan mak kula riyen niku ngantos ajeng pecah niku wasiate niku nggih namung aku lek arepe mati cekelan tesbih. Kula ya manut banyak kali ya. Berarti itu lek nyekeli duit. Temene kan. Nyekeli napa? Tesbih. Ora ya murah ta nggih. Ya tesbih mae dhewe. Tesbih gesrek niku cilik niku. Bareng ngoten niku pesene malih ora usah mbok tuntun. Malah penak neh ora usah nuntun. Terus tempone niki tempone kula critani sekedhik. Napa sing diwasiatne teng kula niku nggih temone nggih mak kula niku lek kula ngaji niku ngrungokne. Kula ngaji teng pundi niku ngrungokne. Hasil ngajine niku disimpulne terus diwasiatne teng kula. Ora balik napa lek ngarani. Balik kucing. Dadi mak kula ngaji bar niku hasil kesimpulane ngaji dipesene teng kula. Berarti senjata makan tuan niku. Ya Allah, betul niku. Kan nyekel tasbih ora usah dituntun. Jenengan kantang leteng nopo kok enggak gelem dituntun. Aneh napa mboten? Karena kula nate ngaji. Wong ngarep mati niku ora kena dirusui. Wong ngarep mati niku asline ora kena dirusui karena sinyale wong ngarepe mati. Kuwi wis hubungane karo malaikat Israil. Terus napa mboten? Jadi wong niku nek wis arep mati niku wis pomo channel niku wis meh ganti. Niki ngaji ngebakne mati titik. Sapa ngerti lek ajenge mati mengke channel jenengan ben genah. Channel hubungannya kali malaikat sinten? Nyebut Israel kok mane mamang.
Malaikat Israil. Dan nalikane lekas omong-omongan, lekas adep-adepan karo malaikat Israil niku aja diganggu sing neko-neko. Bahkan lek muni lirih mawon, kadang enek mbok arep mati malah takoni sawah. Mbok, sawah sing sak bau ke sire engko kon garap sapa mbok? Padahal mbok wis adep-adepan karo sinten? Malaikat Israil bro malah ngeruwet-ngeruweti to niku. Keranten wis bangsa gaib niku berjalan. Tapi lek niku pas jenengan cekel tasbih, Allah niku pas malaikat Israil teko niku dengan wajah yang nopo nggih, sing penak. Berseri-seri jare Mbah Muaji. Jenengan pengen didugeni malaikat Israil sing wajahe ganas napa sing berseri-seri? Lek pengen berseri-seri, lek pas ditekani wiri, lek pengen sing ganas ngomong nesa, tapi arep takoni Abi Jabal nyawane kerihen malaikat sawah kula dereng kula dum. Mau malah disendal pisan niku. Ya Allah. Mulane niku dadi mboten angsal diganggu karena wong lek wis nazak niku bener-bener pindah channel donyane ilang. Tekap nggih. Terus niku teng kuburan lek saged niku sing nampani jenazahe nggih keluarga. Niku diwasiatne. Jadi kalau salah wasi urip dereng nate nampani jenazah, kula ya nampani jenazah mak kula. Sing ngedusi sing sae jenengan keluarga pun malah Allah mudine nek kadung dheweke bengkok ra model apa ngoten. Sakitipun nami napa mboten? Lek enten keluargane pecah, sing paling sae sing ngedusi keluargane. Jadi mukrime kabeh. Mungkin lek apa meneh sing mati nom sing ngedusi nom pisan. Ngedusi lanang barang yo malah repot pisan. Terus lek sing mati mboke sing ngedusi anake. Mulane jenengan ndonga Bu, muga-muga anake sok beneh iso ngedusi mboke, iso ngedusi bapak. Alhamdulillah. Ini dipelajari tenan karena mati niku perlu belajar. Lek wong niku Allah gurmuni Allah karo la ilaha illallah enteng. Oh, muni enteng arep mati megap-megap tenan ra iso muni. Karena napa ora tau latihan. Sing latihan cek konslet apa meneh ra tau latihan. Sagedipun paham nggih. Terus wirid kita iso muni Allah la ilaha illallah hasbunallah wa ni'mal wakil lan lintu-lintune kanugrahan saking ngarsanipun Gusti Allah. Sub lesane panjenengan ora basa. Nek lesane dingge wirid lesane ora basa. Lah sing basa lesan sing pripun? Ya lesan sing rasan-rasan. Lah sete wis ngenteni yo. Kene tak pangani dhisik dhewe lambene sing gampang kaya kena dikuncret niku. Sete wis menene tak pangani dhisik dhewe lambene. Mulane sing tukang rasa-rasan, sing tukang miso-miso, liyane diutuh lambene wis entek. Dateng nopo? Halesane dhisik nek karo sete. Ya Allah. Naudzubillah. Dari mugi-mugi lesan kita saged menyebut asmane Gusti Allah. Berarti niku panjenengan asal kanugrahan sing luar biasa. Amin amin ya robbal alamin. Dalile niku wa min aina anta hatta takuna mahalan li dzikrihi wa maudian li taati. Kowe iki sapa? La ora entuk kawelasanku, la ora entuk kanugrahanku, kowe iki sapa? Kok iso entuk kanggenan taat, iso kanggenan zikir? Ora mungkin lek kowe ora entuk kanugrahan saka ngersane Gusti Allah, model-modelmu ngono kuwi. Wa ta'aluqa lan gumantung bi kelawan Gusti Allah. Wong sing iso gumantung, iso ta'aluk, iso pasrah bener ning Gusti Allah ki langka. Sepindah malih wong sing iso gumantung, sing iso pasrah, wis urip kita sak sembarange, sak keluargane, sak anake dipasrahne teng Gusti Allah, langka. Wong nyawa lho kita pasrahne gone asuransi jiwa.
Urunan. Masrahne napa? Nyawa. Masrahne kesehatan ning dinas asuransi. Permasane lek wis asuransine akeh aman. Asuransi dhewe iki entuk kawelasan kenggerane Gusti Allah dipasrahne wa ta'alluqa biha. Ibarate loro ibarate engko lek ndang masuk BPJS ngusak wayah-wayah loro ben aman. Piye ta sing aman iki Gusti Allah ora BPJS. Ya Allah, kula kan dhisik niku kan tamat nopo niku, masih tamat SMP. Terus ditawani ngoten mboten kula wis nyawa kula kabeh raga kula pasrahne Gusti Allah. Dilalah kula nek lara niku tanggane soto. Pomo dipasrahne ngene Markonah lara to pas rada. Jadi nek lara tanggane napa? Soto. Wasaniatu utawi kang kaping pindho. Niku sing pertama, kanugrahan pertama pun paham nggih. Lambe kena dingge zikir kanugrahan alhamdulillah. Wasaniatu utawi kang kaping pindho iku anahu satuhunipun Gusti Allah. Iku jalakan dadekake sapa Allah ing sira madkuron ingkang den sebut-sebut bihi kelawan Gusti Allah kanugrahan sing nomor loro. Pun dipun aturaken ket awal kok telu-telune kita niku diparingi kali Gusti Allah padha karo donya saisine kabeh diweh-wehne. Jalakan dadekake sapa Allah ing sira iku madkuron jalaka iku dadekake sapa Allah ing sira madkuron ingkang den sebut-sebut di kelawan Gusti Allah. Maksude piye to kok jalaka madkuron bi? Kanugrahane bi an yakula. Kelawan yen to dawuh sapa Gusti Allah. Hadza waliyullah. Kanugrahan sing nomor loro niku kita utawi panjenengan niku disebut lah sing nyebut niku Gusti Allah. Bahasane dipamerne utawa diikrarne. Wong sekolah wis dhuwur niku dikapane. Diwisuda diwehi tondo, lek wong pangkat diwehi tondo. Wehi bintang 4. Pak Muhaji malah tambahi bintang 7. Iki loro sirah malah. Ini kemeng untuk puyer bintang 7. Kali Gusti Allah dionekne ngeten hadza waliyullah. Pamane sing dionekne iki Pak Panji. Pak Panji niki diceluk Gusti Allah iki lho waline. Iki lho waliku. Iki lho kekasihku sing nyebut sinten? Gusti Allah sanes pejabat lho nggih. Sing ngangkat sanes pejabat. Mboten enek SK-ne, ora enek gajine. Hadza waliyullah. Iki lho waline Gusti Allah. Wasafiyuhu lan pilihane Gusti Allah. Gusti Allah nyebut iki sing tak pilih. Kira-kira lek Gusti Allah wis milih kuwi mbok wong sak donya ora gelem milih, panggah sing menang pilihane sinten? Gusti Allah. Karena Gusti Allah benar-benar hak otonom, hak veto secara mutlak. Enek wong gak setuju, aku gak setuju lek Pak Panji waline Gusti Allah. Wong-wonge tukang ngarit no. Lah wong-wonge gur klumbrak-klumbruk no, wonge lek omonge ora banter blas no. Gah aku mbok jenengan bahkan wong-wong sak ya ora gelem ngakoni Pak Wali sinten Pak Panji dadi wali lek sing nyebut Gusti Allah nggih niku waline Gusti Allah. Niku sing dimaksud kanugrahan yang luar biasa menawi panjenengan dipun angkat dadi kekasih Gusti Allah. Kan kekasih kan ya nek levele. Kekasih Gusti Allah ya nek level nek kekasih sing pilihan paling dhuwur dhewe namine Al-Mustofa kang den pilih sing paling dhuwur sinten niku
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gelare napa? Al-Mustafa. Lawe iki gelare apa iki? Gelare ini jenenge Abdullah. Kawulane Gusti Allah. Kan wis lumayan ta nggih? Ae dhewe diceluk, "He kawulane Gusti Allah." Pun demen apa mboten? Nek ora demen diganti kawulane nggih ta Pak Haji. Ae dhewe iki mbuh wong ino-ino kok arep Gusti Allah, "He kawulaku," wis demen apa derek? Pun demen diceluk pomo napa nggih? Pomo sekak nika, catur. Sing ngarep dhewe gampang mati niku napa nika? Napa namine cilik nih? Pion. Nah, pion niku rae dhewe lumrah kaya semut ditek gampang mati gak apa-apa. Sing penting mangka cek grupe Gusti Allah tinimbang seter tapi setere setan. Dhek seter kondang ning ndi napa? Kondang. Tapi grupe sinten? Setan. Nah, mendingan cilik ongklak-angklik sing penting grupe sinten? Gusti Allah. Wis apa kowe? Hamba Allah. Lah wis alhamdulillah. Dene diunggahne titik krana saking jujure. Gelar-gelare Gusti Allah ora ngomongne jumlah S1 S2. Gelar-gelar muni saking Gusti Allah upami panjenengan saking jujure wong ora tahu ngapusi minas sidikin melok jarure sinten Abu Bakar As-Siddiq. Wong biasa tukang ngapusi ya kok entuk gelar sidikin kok ngendi wong bojone dhewe diapusi. Ya saged dipun paham nggih. Mulakno wong jalur-jalur jujur ya enek gelare dhewe. Enek wong niku ibaratipun wis pokoke kenceng apa-apa wis prinsipe kenceng jalur istiqomah. Enten muga-muga pokoke jenengan duwe jalur-jalur sing sehingga jalur panjenengan niku di-ACC kali Gusti Allah. Ya kullu hada waliyullah wa sofiyuhu wa muhtaruhu lan selire Gusti Allah dalam arti pilihane pun Gusti Allah. Wa dzakiruhu lan kang dzikir Gusti Allah muga-muga jenengan disebut zakirullah. Golongane wong-wong sing gelem dzikir teng Gusti Allah. Alhamdulillah. Tapi sing nyeluk sinten? Gusti Allah. Nek sing nyeluk tanggamu jek ora masuk. Sing nyeluk kudu Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya munggah-munggah disebut ahli dzikir Gusti Allah. Tur dipun ACC Gusti Allah. It haqqaqa karena wis netepake sapa Gusti Allah ai asbata tegese netepake sapa Allah nisbatahu ing subangsane Gusti Allah ai khususiyatahu tegese sifat khususe Gusti Allah ladaika ing dalem sanding sira wong-wong sing pun dipun timbali sing diwehi plak khusus kali Gusti Allah niku sampun mendapat khususiyah yang sama khususiyah berarti ora padha karo umume wis diwehi khususiyah ora padha karo kanca-kancane liyane wa ya utawi nisbat padha karo ngenten mawon sing damel cilik-cilikan enten acara gedhe nanti semerp acara gedhe napa mboten sing acara punika tidak untuk umum sing mlebu kudu duwe kalung sing jenenge ID card. Nanti ta nggih, warepe mlebu nu takoni, "Lah pundi ID card jenengan ora nggawa ora iso mlebu?" Iki gur pertemuan gede tur khusus. Berarti wong niku lek sing wis entuk kanugrahan nomor 2 wau diwehi ID card sing wehi sinten? Gusti Allah kancane ora entuk mlebu jenengan angsal mlebu. Kok kanca jenengan gandoli kowe iki ora entuk. Lah nyapa aku entuk ID card tok. Akhire kancane sing lha kowe kanca ngopi kok kowe entuk ID card aku ora padha-padha ngopine. Lah padha-padha ngopine kowe ora gelem wiritan. Nggih napa mboten? Ngopine padha wiritane sing ora padha. Kancane turu kono wirid beda.
Kancane ngopi kono ya ngopi. Tapi bareng ngopi jek wirid kan beda. Nah iku ma'adharu iku ma barang. Nah kekhususan khususiah mau napa iku ma barang adharu kang lahirake sapa Allah ing malaika ing atase sira. Bentuk aidikate rupa napa min anwari dzikrin. Piro-piro nure dzikir. Jadi wajah-wajah wong dzikir niku enek nure. Lah sing nur niku ora kenek diwehne sapa-sapa kecuali sing paring Gusti Allah. Saged dipun tampi nggih. Dados wong sing teko wong wedok niki tan kula niku kabeh duwe nur-nur kabeh. Enek sing padang, enek sing rada puret, enek sing mak biar ngoten. Niku kabeh sing paring Gusti Allah. Mungkin lek nur jenengan pun sae niku jenenge wis khususiyah. Min anwari dzikrin. Tandane aidikate mboten kok bathuke ireng lho nggih. Tapi enten memang tiang niku sing bathuke ireng memang dari asari sujud nggih enten. Contohnya Pak Roni bathuke napa? Ireng. Karena kakean sujud. Niku termasuk asar. Nilalah Pak Muaji nggih bathuke ireng. Tempone bar kedaduk lah lawange benten. Allati istanaro biha. Ya sebab alati. Enten rencang kula niku bathuke ireng kula takoni. Kowe sujud mampu men kan. Ampuh piye to? Ki mun tas tak bekam. Tempone bar napa? Bar bekam. Dohiruka bar jantuk. Sapa dohiruka dohir sira wa batinuka lan batin sira. Fatahaqaqu mongko utawi tahaqaq. Fatahaqaqul khususiyati mongko utawi tetepe sifat khususe Gusti Allah. Jenengan raosaken fatahaqqaqul khususiyati mongko utawi tetepe sifat khususe Gusti Allah. Lazaika no ing sanding sira. Iku sababun sing dadi sebab. Fidzikrika ing dalem dzikir sira. Jadi sifat khusus sing diwehne teng kita sedaya niku sing dadekne kita malih iso dzikir. Bahasane diwehi aidikat malih iso mlebu. Iki kelawan Gusti Allah. Ayi ing tisabika tegese sebab sira lahu marang Gusti Allah. Pramila waman mengko ta sapane wong iku kanat lamun ana. Ya Allah lahu kedue man. Apa adna nisbatil luweh asor-asore nisbat indah malikin indal sandinge ratu. Min mulukid dunia saking pira-pira ratune donya. Kena diarani raja utawa presiden. Karo mangko ningali sapa sira ing man yasuna khaling reksa sapa man ing nisbat wayah fadhalan anjaga sapa man ing nisbat kala wayah roha lan bunga-bunga sapa man biya kelawan nisbat indah malik. Maksudnya ngeten. Tinggi ukuran, tinggi barometer. Wong niku senajan duwe pangkat sing endek tapi dadi anggotane presiden. Diomongin nek kene napa presiden. Niku mawon wis bungah tur merasa terlindungi apa-apa karena duwe atasan sing jenenge sinten? Presiden. Contohnya upamane Pak Roni niku nenggone Pak Prabowo kono dadi tukang nyapu. Wis paling ngisor. Ngoten niku mawon upamane nek desa ngoten wis cethuk wong arepe Pak Roni arep dituthuk, upamane arepe dikapakne terus aja rena-rena karo Pak Roni. Kuwi lho tukang sapune Pak Prabowo. Lha kancane wedi. Karena nyebut Pak Presiden niku mawon tasih urusan ratune donya. Pak Roni nanti mlaku-mlaku panggah ngomongnya Pak Prabowo, neng pasar ngomongnya Pak Prabowo, aku tukang nyapu nih. Oh, lek wonge liwat ngono wis aku mesti tak aru-arui.
niku sudah merasa bangga. Padahal niku tasih ulumut dunia. Inda maliki min mulukid dunia. Tasih ratune dunia. Napa malih sing diatur ing mriki sing nratoni jagat saisine nggih punika Gusti Allah. Dadi awake dhewe iku mbok pangkate paling ngisor nggih diceluk napa wau? Hamba Allah niku wis bungah. Pun bungah nggih Mbah Muhaji. Jenengan dadi hamba tapi hambane Gusti Allah. Wong takon iki sapa we? Obe-obene sapa? Obene Gusti Allah. Sing penting salat, sing penting wirid, sing penting wis pokoke manut perintahe Gusti Allah. Demen pisan. Saking demene melarat ora krasa. Nek cek melarat krasa berarti kurang demen. Ketipun paham napa mboten? Wong niku lek kurang bungah rekasane ijek krasa. Tapi wong lek wis bungah lara ora. Terus napa mboten? Enek wong lanang dijiwit. Bojone aja ceweke Mbak Ci. Tapi bojo sing cek manten anyar. Niku malah penjiwit neh jereke. Ora lara ya Mas ora lek sing jiwit awakmu. Tapi mbasan wis manten tuwek niku lurung dijiwit wis gampang lara. Nggih napa mboten? Lah biyen ki berarti kenyapo ya manten anyar dijiwit, gandeng peda, ngarep nggawa tewel. Kelingan apa mboten, Bu? Lah jaman dhisik nggih napa mboten? Pedae lanang ngarep enek tewele, kambile loro. Sing lanang karo ngesaki tetek. Dilalah dalane rong aspal tiba bledes, ngono malah guyu. Karena napa bunga penderitaan enggak terasa. Lah wedenya apa saiki kok gampang menderita ya kurang bunga. Mulane lek kita niku disebut hamba Allah niku mawon wis bunga melarat sampai ora rasa entuk masalah apa-apa wis nyantai wong sawonge bunga dadi hambane Gusti Allah. Bukti napa? Ya iso wiridan. Alhamdulillah. Mugi-mugi saged dipun raosaken. Dados jenengan angsal wayaf rohalan bunga sapa man. Biya kelawan nisbat disebut hamba Allah mawon pun bunga napa malih kok sampai Mbah Muhaji disebut wali. Ya Allah, wis tak dikapak-kapakne gelem. Dadi diangkat wali karo Gusti Allah. Luwe gelem larat gelem sembarang gelem wong didadekne wali waya citalan nemu sapa man binafsin dalam atine man ing pisaton ing rasa bunga. Iku nabi nggih. Rasa bunga nalikane napa nginda tadzakuriha nalikane eling nisbat. Apa nalikane eling Gusti Allah ngangkat kowe tak dadekne kawulaku sing iman seneng neh wis semangat jam piro berangkat kelingan lek wong gelem dikir kuwi diweki kanugrahan langsung semangat lek urung semangat berarti wonge urung entuk anugerah indah tadzakuriya nalikane eling nisbat pakai pamongko iku kalih kaya apa bihadin nisbat utawi tingkah biadi kelawan tingkah biadi nisbati kelawan tingkah kelawan ikilan nisbat al-azimati kang agung wong entuk sebutan saka rajane donya mawon wis demen napa malih sebutan-sebutan niku wae saking ngasanipun ingkang maha agung nggih punika Gusti Allah alatikan syirta kang dadi sapa sira iku tadzakkaru den sebut-sebut sapa sira sebab biya sebab alati bil malail a'la ing dalem kalangan kang luweh luhur. Kondane ning kalangan sing luwih luhur ning kalangan langit. Ning kalangane para wali. Ning kalangan para malaikat. Contone kados ngapunten. Uwais al-Qarni. Niku tangga-tanggane gak roh. Tangga-tanggane gak ngerti lek niku wau Uwais niku dados wong sing paling mulya kondang neng alam gaib
kondang di kalangan malaikat. Ngertine mbasan Kanjeng Nabi ngabari. Anggone para sahabat Abu Bakar diomongi aku titip salam iki titip salam nangane jenenge Cah Nom, jenenge Uwais. Piyange pundi Kanjeng Nabi sok wong arepe rene. Oh, kabeh penasaran. Dah sing cedhek-cedhek karo Kanjeng Nabi ora diwehi titipan sing istimewa kok iki enek wong Cah Nom urung tau cethuk kok jereke wonge mulya. Tempo ning tangga-tanggane ora enek sing eruh. Niku lho. Sirta tadzakkaru biya fil mala'il a'la. Sedaya sing diangkat karo Gusti Allah didadekne terkenal neng alam sing luwih luhur, ora neng donya sing ina ngeten iki. Wa indal mukminina lan terkenal di kalangan orang mukmin. Terkenale teng pundi? Wong mukmin ora nggone kalangane wong kafir. Niku lho wonge terkenal teng pundi? Neng gone tempat-tempat maksiat, wong terkenal nang mriku. Bahasa ngene wong mukmin ora sing kenal blas. Wa indal mukminina lan kalane wong mukmin ila akhir dari hingga akhire mongso. Terkenale sampai akhir mongso. Dunia teko akhirat. Penting niki ditengeri penting. Niki urung nganti ngomongane barang-barang sing napa nggih. Sik ditekane titik riyen. Fa inaman krana setuhune wong. Fa inaman krana setuhune wong mata kang mati sapa man minal ulama, bayane para ulama. Kok enek ulama sing ninggal. Ulama sing pripun digenahne pisan. As-salihina kang soleh nalikane enek ulama sing soleh ninggal alladzina rupane ulama soleh kala wau kasura kasura kang akeh apa zikruhum zikire alladzin ulama sing soleh zikire kathah ora titik lho nggih ora nenten makola udkurullah zikron zikira nek Gusti Allah kanthi zikir sing akeh nggih niku ulama sing saleh alladzina kasura dzikruhumullah wiritan ra tau njaluke kondang nang alam maya alladzina kasura dzikruhumullah wong ulama sing saleh yaiku sing akeh zikire teng Gusti Allah. Lek sing ngoten niku iku yapko langgeng tetep. Dadi kajenge mboten katrok nyawang wong. Ben roh ndi sing saleh, ndi sing ora saleh. Yapko mongko langgeng apa asana pengalem. Pengaleme langgeng. Alaihi mengatasi alladzina kasura dzikruhum. Wala yang kotiulan ora putus, ora pedhot. Ora doknyang, ora pedhot apa zikruhu sebutane man. Dipun titeni apa zikru sebutane man wong niku lek ulama soleh tenan ninggal jebret niku kabeh malah mulya nih lek mulya nih ora gur pitung dina tok terus menerus sampai dina kiamat bahasane makome terus diziarahi. Kaya sinten Baji? Gus Dur ninggal jebret ora sepi, jereke malah malaikat urung nakoni wong urung enek sing ngalih. Ya Allah, ae dhewe kadang nelongso nggih. Mbayangne nasib kita niku perlu nelongso. Aja meneh kok ngenteni 7 dina. Lah wong sing jenenge keluarga lho ngendangi ning kuburane malah ora gelem. Lah nek nakoni malaikat ora malah ndang-ndang. Ora nek sing ngendangi blas. Sepi mulane lek ngarani Kanjeng Nabi niku lek sing ukuran sing peteng niku mesti kuburan. Aja mbok dadekne omahmu kaya kuburan. Maksude aja mbok dadekne omahmu peteng ora tau dingge ibadah. Ya Allah, awake dhewe esuk mati jebret nasibe piye urung eruh. Minimal muga-muga anake cek gelem nyelameti. Senajan ora enek sing ziarahi kaya makome para wali. Pancen beda level. Lek pengen padha karo level lek wiritan sing tenanan. Zikruhu wa du'aulan pangundang.
Pangundang niku maksude dikholi lahu marang man utai sapane wong kumata mati sapa man min gori bayane saking liyane wong saleh. Sapa enek wong mati tapi utuh wong saleh. Ya ndredeg kabeh jojo aku maneh ngoten malian. Wa man mata min ghairihim mata dzikruhu ma'ahu. Mata dzikruhu ma'ahu. Mati orangnya juga mati sebutannya. Mati kabeh wong jenenge kepaten obor. Wis. Mati wonge, mati jenenge, mati bondone, mati sembarange. Wis nek ngarani wis lawala sera kena diarani babar blas kathah. Iki jenengan damel tepa tulodo saestu. Apa ya iya sing diatune sing atok enak ana hikam. Enek wong mati sembarange. Kathah. Wis napa tapi ora entuk nggih alat rasan-rasan nggih. Zaman iktibar niku nggih niteni nggih mbok nggih riyen enten tiyang. Wong jan sugih bleketekan. Sugih rek kathah nyeluk napa? Bleketekan lho apa pun duwe ya. Niku jan wah wonge niku riyen digonggong begitu mati ora enek wong nyebut blas langsung. Sing arep nyalati awang-awangan. Apa meneh begitu wonge mati langsung geger. Piye sampai bondone ra kenek diwaris. Mulane termasuk bahayanya kita sedaya begitu ninggal kok ninggal geger. Kula dongane mugi-mugi jenengan benjing lek mati ninggal bunga. Ninggal napa? Bunga. Ditinggal mati anake malah lho cocok napa mboten? Napa pilih jenengan nek mati njing anake ninggal geger ninggal susah. Pilih nek kita mati anake malah dadi bunga. Kenapa kok bunga? Karena mboke bapake niku dadi wong saleh. Jadi sangke saleh apa-apa niku apa-apa sing ditinggal niku barokahi sarunge, barokahi dirana mboke ninggal centinge tok lho disawang tok barokah. Sawahe barokahi sembarange barokahi karena tinggalane wong saleh. Tapi kok tinggalane wong gak soleh apa-apa niku malah numpak pedae lek ditumpaki malah kejelungup pisan. Saking nggawa siang ya Allah. Lah niki teng keterangan waman mata min ghairihim sapa wong mati ora golongane wong saleh. Mata dzikruhu ma'ahu sebutane ilang kabeh. Melok ke kubur ning kuburan. Serene sing ngelem malah sing maido akeh. Sing rawani ngenyek malah sing tau dinyek wonge mati malah ndang budal ning kuburan. Darani takziah tempone ngidek-ngidek kuburan. Aku mbiyen pas kowe jek sugih aku rawani aku tau mbok nyek-nyek utang beras titik mbok tagih-tagih. Wis matine tak idek-ideke. Ora ngidek ben padet tempone ngidek mangkel. Wayah tamirulan memper. Bayang tamilunan memper opo anna qaulun setuhune daipun bayi musannaf ita hak opo fi quwwati tafriq dawuh sing kata-kata ita hak opo fi quwwati tafriq alama ing atase barang goblok kang sadurunge qauluhu wan makna uta maknane iku jangan akan dadiake sapa Gusti Allah madkuron jangan dadiake sapa Gusti Allah sira madkuron ingkang den sebut bi kelan Gusti Allah Pahakoko mongko netepake saka Gusti Allah nisbatan ing sebangsane Gusti Allah deka ing dalem sanding sira kae ing tisabaka tegese nyebangsake ing sira laku marang Gusti Allah payakulu mongko ana apa dikru kasebutane sira iki kelawan Gusti Allah iku tahki konten tetepake dinisbati kamarang sebangsane sira laku marang Gusti Allah. Jadi tiangnya disebut niku gandeng karo grupe Gusti Allah. Pemenang Fatihah maksudnya ihdinas siratal mustaqim. Jenengan di grup ning nggone wong-wong sing entuk pitutuh ning dalan ingkang jejeg. Dalan sing jejeg mesti terus dikenane sinten ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta
alaihim yaiku dalane wong-wong sing angsal nikmat saking asanipun Gusti Allah golongane para wali para nabi pun ngantos kleru alamat ghairil maghdubi pun ngantos golongane wong sing dibendu Gusti Allah mulakno ndonga mugi-mugi lek jenengan gadah kumpulan sanes kumpulane wong sing nuju marang dalan kesasar senajan abot senajan ora kondang sing penting sirotol mustaqim karena sakniki kathah wong dhisikne kreasi malah ninggal barang sing inti wong tujuane ngaji tujuane wirid malah ngajine ra sida ngaji wirid ra sida wirid sing penting banyak kreasi boten pareng kita panggah gelem ra gelem penting ngaji karo wirid ora enek kreasi yo ben sing penting ora kleru boten mawon mugi-mugi awas kita pinaringan manfaat pilih tepat mugi-mugi dipun ngapunten saking asanipun Allah Subhanahu wa taala monggo majeng kedah sareng-sareng Astaghfirullahaladzim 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 Alladzi la ilaha illa Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi abai wa mahdi wa dhurriyyati min nabi wa alihi wa sahbihi والتابعين بينهم بإحسان إلى يوم الدين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى حضرة أبينا آدم ومن حان بنا إبراهيم ونبينا إسماعيل وعلى اسمك فإلى المرسلين وإلى حضرة أئمة الأربعة من المجتهدين ومقاتلين في الدين وإلى روح الصالحين وأولياء الله أينما كانوا من مشرق مغربها برها بهرها وسط شيء كنا رباني العارف الصمدني الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنهم أجمعين عند الله علينا بركتهم وكرمتهم في الدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سهبي حسنا شادن وإلى حضرة الشيخ وإلى حسنا خالد بنجنا وإلى حسنا عبد الكريم الرقي وسنا مرزقي وسنا مغفرسني وسنا إدريس مرزقي سبب الجزاء وسنا معصوم جوهري سبب الجزاء وإلى حسنا عبد الغفور وسنا زبيدي عبد الغفور سبب الجزاء وسنا محال سنا سليمان سدي وسنا الله وإلى حضرة من أجازنا من المشرون موسى بيحنا وكيان غفر الله ذنوبهم ونسأل الله من بركتهم وكرمتهم بالدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى من بدأ الإسلام في هذه القرية من سنودنا وحسنهم مغفور أهل بيت وذريتهم وإلى آبائنا وآباء آبائنا وأمهاتنا وأمة أمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخواننا وخالاتنا مشايخهم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم
والأنوار إلى من حضر فلا المجلس ما انتسب إليه وغفر الله ذنوبنا وذنوبهم ودخل الله قلوبنا وقلوبهم ويسر الله أمورنا وأمورهم وبلغ مقاصدنا مقاصدهم وحوائجنا وخوائجهم من خوائج الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kematan sedaya 2000 yang sami dari sedaya punika. Usipun nyuwun kathah kiyo. Ya Allah, mugi bolo-bolo kita ingkang sampun nulungi sedayanipun. Ya Allah, mugi barokahipun zikir dan punika mugi sedaya arwah. Sabinaringan maghfirah saking asalipun Allah Subhanahu wa taala. Sabinaringan jembar kubulipun, padang kubulipun. Asal nabi nikmat wonten anak kubulipun. Ya Allah, khususipun yang sepakat kita ya Allah, panjenengan ngapunten kalepatanipun. Panjenengan ngapunten sedaya kadurakanipun ya Allah. Panjenengan ngapunten sedaya kemaksiatanipun ya Allah. Mugi panjenengan angkat derajatipun yang sepakat kita ya Allah. Barokahipun wirid-wirid punika ya Allah. Istaya leluhur kita. Panjenengan panggenaken wonten swarga panjenengan ya Allah. Swarga panjenengan ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana kulli syai'in. Ya Allah, mungkin sedaya kanderengan. Panjenengan tuntun wonten margi panjenengan ya Allah. Panjenengan tuntun wonten margi ingkang leres ya Allah. Panjenengan uraken dumateng tiyang ingkang saleh-saleh ya Allah. Panjenengan uraken dumateng kekasih-kekasih panjenengan ya Allah. Panjenengan uraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya dipun akeni dados umatipun. Mugi kita sedaya dipun paring syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun tebehaken saking siksa kubur, dipun tebehaken saking pancapayanipun donya hingga pancapayanipun akhirat ya Allah. Saat nasibun turun kita ya Allah. Mugi panjenengan tebehaken saking geni neraka ya Allah. Panjenengan tebehaken saking geni neraka ya Allah. Sawanci sedaya dipun timbali. Mugi-mugi tansah beto iman, beto Islam. Engkau dipun paring pecah ingkang husnul khotimah. Husnul khotimah. Monggo kita munajat ya Allah. Bismillah tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم صلى الله على محمد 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 بسم الله الرحمن الرحيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله
ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم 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 الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا
الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. نوينا ذكر تقرب إلى الله أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله محمد حبيب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد حبيب لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين فاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا يغفر نعمه ويغفر مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا
محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجينا من ظلمات إلى نور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفار النيران اللهم ya Allah Allahumma datang panjenengan ya Allah kanthi tawasul dumateng arsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi tawasul dumateng para nabi panjenengan kanthi tawasul dumateng Syekh Abdul Qadir Jailani kanthi tawasul dumateng Syekh Ataina Askandari ya Allah kanthi tawasul dumateng sedaya para guru-guru kita sedayanipun ya Allah mugi-mugi sedayanipun para ingkang aos punika dipun paringono urip ingkang bejo dunya atas dumugi akhirat bejo dunya akhiratipun selamat dunya akhiratipun barokah gesangipun barokah pun ya Allah barokah keluarganipun ya Allah angsal ridho saking ngarsa panjenengan ya Allah angsal ridho saking ngarsa panjenengan ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin innallaha ala kulli syai'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar aziz ya ghaffar ya rabbal alamin al-fatihah. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الفاتحة. Amin alhamdulillahi rabbil alamin akhir qali hada assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.